pasti ramai teman-teman. Oke, medun siap, gaskan. Hari Minggu rame ya mbak. Dan kali ini mau koyong ini sih yo. Kali ini, oh bajunya seger mbak. Berarti mbaknya juga, mbaknya yuk sering adus neng kene ya mbak ya. Nek sore masah nom-nom akeh. Oh sore acah nom-nom akeh. Sing 200 niki. Oh sing 200 neng kene wakeh. Lah kaya ono anak-anak barang ya mbak yo. Heeh. Nah, berarti memang ge jujukan ya. Sing sering rene biasanya wong ngendi mbak? Wong daerah endi ya kono lho. Dungjati ono mbak. Ono. Dungjati berarti Karangawen barang ono ra mbak teng kene mbak? Ono. Karangawen. Kabupaten Semarang kono, Prengapusan kono. Duh, lah iki daerah ngendi iki mbak? Iki daerah iki nganu Mas, melu Kabupaten Semarang. Oh iki wis melu Kabupaten Semarang. Tapi yo nek pinggiran. Pinggiran perbatasan ya mbak. Perbatasan. Wah, sungainya ya kok ngono kae ya, Mbak ya. Wah, banyune seger pol bolo nang kene. Nah, bening. Iki dolanan banyu, Mbak, kono. Heeh. Sing kono ya yang Mas sing bening. Oh, iya sing kono ora Mbak, sing kono, Mbak. Watune akeh banget ning kene ya, Mbak ya. Kadang iki yo Mas, yo dicukuki kanggo mbangun omah kene iki lho. Oh, dadekke material berarti, Mbak ya. Tapi yo itu rekoso dicukuki dhewe. Oh, jikuki dhewe. Dimanfaatke apa? Orang-orang kampung Orang-orang kampung. kanggo mondasi. Oh, berarti nak bangun nganu nang kene gampang ya, Mbak ya. Iya. Materialnya golek dhewe. Delok Mas ya akeh. Oh, akeh banget ya. Kanggo kanca-kanca sing cedhak nang kene iki boleh entuk njukuki watu nang kene iki boleh. Ya. Njukuki watu nang kene bebas los. Delok iki Mas, banyune iki. Oh, banyune seger banget ya, Mbak ya nang kene ya. Jernih. Bening pol. Nduk iki kok ana sampah-sampah bareng, Mbak? Bekas pengunjung. Oh, berarti memang akeh banget ya, Mbak ya pengunjung sing dorene ya. Wah. Banyune wae bening pol iki, Mbak nang kene iki. Waduh, malah tiba, Mbak. Meh tiba. Pakai kadang nek ra ono banyu nek ono lho nek panen mati lho Mas. oh, dorene. Berarti gawe ngumbah-umbah barang ya, Mbak ya kene ya. Oh, multifungsi. Iki kok do ditambak-tambak ngopo iki, Mbak?
Ya itu Mas yang gue kecean. Oh kang kecean. Dulu kecean. Yo aku seneng. Batus nang kene yo. Iki nak iwak-iwak ya kira mbak kene mbak. Yo akeh. Lumayan. Mayan. Nah. Di sini kono kita juga ini kok Mas. Tapi iwake yo kuwi. Oh sing sebelah ngisor kono apa ya mbak ya? Tapi iwake wader-wader. Oh water. Nak menjair nila anu kira ono mbak kene mbak. Iwak ikan. Akeh nganu wader. Water. Oh water akeh ya. Oh, ayo, iki barangkali Mbak Ella mau mandi dulu ya teman-teman. Iki Mbak Ella medus kene sik iki ya. Iki meh dikonconi pura iki Mbak aduse Mbak. Yo. Wah, jangan ya Mbak ya. Udah pengen nanti ya. Wah, akeh banget nang ngene iki bolo ya. Jadi memang pengunjungnya akeh banget nang kene iki. Kayak kok ono anu bareng Mbak. Apa tanduran-tanduran ke? Telo apa kene ning pinggir kali, Mbak? Oh, ono jagunge bareng ya, Mbak ya. Oh, kukruan. Mbak, kukruan ya. Jadi sak ombone ya Mbak kene ya. Wombo banget iki. Sebagian besar warga sini ki anu Mas. Petani jagung. Petani jagung. Lagi sing kelola wisatane sapa iki Mbak ning kene iki? Belum ada. Oh, belum ada. Padahal wakeh ya Mbak sing wis dorene ya. Leburene gratis. Oh, gratis ya Mbak. Tidak dipungut biaya. Padahal iki sempat viral ya Mbak sing iki ya. Viral. Pada masanya. Pernah viral pada masanya ya. Dhuwur kono tapi sing arah-arah kae ora Tapi si aku juga dari Milano sih. Mae. Oh jarine mae. Bisa ya aku Urung metu. Lah Mbak nganu nggarap kukruan pura ning kene Mbak. yo ada kewan. Oh ngewangi, ngene mak ya Mbak ya. Wah, dadi kukrukane nang kono kae bolo ya. Cedak-cedak wae ya. Nah, mungkin barangkali Mbak Ella mau mandi dulu ya Mbak ya. Nah, ini kita nemenin Mbak Ella lagi mandi nih teman-teman ya. Kita akan lanjut ke part berikutnya ya Mbak ya. Ya, thank you ya.